Hadzun nafsi fil ma'siyati zahirun jaliyun wa hadzuha fit ta'ati batinun khafiyun. Wa mudawatu ma yakhfa iku sabun ilaju. Hadzun nafsi utai bagiane awak-awakan, bagiane nafsu fil ma'siyati ing dalam maksiat. Iku zahirun iku ketara, jaliyun tur pertelo. Hadzun nafsi utai bagiane awak-awakan fil ma'siyati ing dalam maksiat iku zahirun iku jelas. Khafiyun tur pertelo. Apa zahirun iku jelas, jaliyun tur pertelo. Wahadwa te bagiane nafsu fit taati ing dalam taat iku batin niku ora ketara. Khafiyun tur samar. Wa mudawatu ma utawi ngobati perkara. Wa mudawatu ma utawi ngobati perkara yakhfa kang samar apa ma. Iku sok bun iku angel, iku sok bun iku angel. Apa ilaju, apa ngobati ma yakhfa. Apa ilajuhu, apa ngobati mayakfa. Nah, sampai wajah film mati yang misalnya wa muda watu mayakfa itu so'ubai pangel apa ilajuhu samini. Hadzun nafsi utai bagiannya awal-awalan film maksiat yang dalam maksiat itu dohirun itu jelas jalion terpertelo. Wa hadzuha utawi bagiannya nafsu fit ta'at yang dalam ta'at itu batin itu jeru atau batin khofion tersama. Wa mudawatu maute ngobati perkara yakfa kang samar apa ma iku sok bun iku angel apa ilaju ngobati ma ya. Dados artosipun wong nak maksiat ini bakas tiyang Islam ya, bakas tiyang Islam sing sae wong nak maksiat iku isin terus kepengin istighfar. Ya tiyang nak maksiat niku isin terus kepengin apa? Istighfar. Tapi nak tiyang niku taat terus ngrasa nguasai pangeran, nguasai makhluk. Kaya wong liya kudu taat bedene. Wong liya sak ngisore dekne mergo ngrasa pun para kembel pangeran. Nah, mestine wong para pangeran tambah tawadhu ora malah ngrasa sak dhuwure makhluk. Lha paling angel. Dadi kita misale dalail utawa qiyamul lail ora tambah apik tapi tambah ujub. Rasa wong liya sak ngisore dekne. Itu wis keselen poso. Mbek pangeran dimbiarno perkarane. Lan ora padang atine tak bulet perkarane. Iku mergo kowe misale bodho dadi alim malah ngrasa berhak ngatur wong. Ngatur wong berarti ke ujug kowe sombong. Mulane teng mriki wonten crita sing teng sarah kitab niki wonten crita wonten tiyang alim soleh terkenal wali. Iku saking keramate niku raja niku sowan kabeh sak negara sowan kabeh termasuk yen boten presiden raja sowan sak pasukane. Bareng sowan kandhaleme ngomong hadal mulku laka kerajaan iki mung kagungan jenengan delok le raja sowan sakmono iki. Walhasil akhirnya si wali tadi pas rajane sowan ketok dekne mangan terus saniki mbok kangkung apa kulo bisa aja ya bolongane kangkung bolongane pokoke timun oleh mangan gak priya ibas. Terus saiki bewe edan mbok majidub hasil rajane akhirnya kecewa. Wong ono barani wali. Akhire balik kanan. Bareng balik kanan terus muni alhamdulillah aku dislametno sangka iku. Dadi iki coba cira-cirana tapi aku coba agak ilmu. Coba cira-cirana iki dadi hasil. Ya coba cira-cirana dadi napa hasil. Ke zaman akhir niku wong terkenal wali ya dadi guru sing sowan akeh sing salam templek akeh. Tapi ke darane ngono iku wales story ya hasil. Tapi nak sampeyan dadi wali terus padahal mau dari diarani tok terus dadi dhuwit ya wali kok dadi nopo dhuwit. Lan kalau misalnya terkenal wali ora seneng terkenal ulama ya ana sing ngelo takok bingungno dit. Tapi nak terkenal wali ku untuk dhuwit tok. Dadi enak terkenal ulama iki ana gunane kan wong terus kepengin takok, kepengin misalnya mondok anak iki tinggal-ngelno. Terkenal wali untuk servis tok tapi ora pati tinggal-ngelno. Nah niku zaman akhir berarti iki bakal zaman akhir. Jadi akhirnya kan terkenal wali tapi dari nopo duit. Iku mulai riyen dibakar. Iku lho waca sithik sarai nek sing penting ada sarang ngerti rumono mawon. Iki kula waca sarai terus. Wa qadruya an Ali bin Abi Thalib qala inna wa ta'ala yaqulu lil qurra yaumal qiyamah. Qurra niku tiyang apal Quran tiyang alim. Sami dalam bahasa riyen. Alam takunu yurakhasu lakum fis sirri. Alam takunu tubadaruna bisalam. Alam takun tubdolakum al-hawaid. Kue zaman yang dunia anak tuku-tuku dikai murah.
Kowe nak ketemu wong disucuk sik, kowe nak ketemu wong siap melayani kowe. Kok saiki njuk keluarga kuwi piye Mas? Otis tafaitum ujurakum. Kowe wis bar, opam dadi wong apal Quran, opam dadi ulama wis bar. La ajralakum otis tafaitum ujurakum. Wis bar, cerita dadi ulama, dadi wong apal Quran wis bar. Terus niki riwayat yang dinali dan saya tahu hadis ini banyak aditnya, banyak penguatnya. Mulane jenengan dadi wong saleh niku kudu di sisi basyariah, kersane mboten pati entuk walese nemen-nemen. Ya, nek dadi wong saleh kudu duwe sisi napa basyariah. Nek wong nganti tani biasa teng pasar piyambak blonjo terus. Terus soalnya kayak wong awam mereka kula kuwatir sampeyan kena sitok la ajrulakum qadistafaitum ujurakum. Wis bar ceritamu napa bar. Jajal gerakan takhfid. Gerakan wirid kan tadi gitu apa? Duit tak. Ayo apa sih? Gerakan Zahra Wali Songo seneng wali tambah selisih apa segitu. Iso dihitung ning arep malah mun saged dihitung apa. Ora repot bisa menaker apa ngajak apa kok. Langsung ke upah napa? Njeng ben teng akhirat didhawuhi Allah, alam takunu yurakhasu lakum fis syi'ri, alam takun tubadaruna bisalam, alam takun tuqdalakum al hawaid. Wa fil hadisil akhir la ajralakum qadistafaitum ujurakum. Kowe saiki serantuk ganjaran perkarane wis entuk ning napa do. Paham tapi meneh ora usah bocor-bocor. Ya wonten ulama sing bantah. Lah misale entuk ning donya antuk akhirat ya pangeran ora bangkrut ya ana sing ngayem-ngayem awake ngono. Tapi yo ngayem-ngayem tok asline yo ora dinyali. Sing bae ngono. Ini atine yo beruntung. Nak bapak Rian zaman nak dawi pulang itu, santri bagi ayu pinter santri. Santri gue ikhlas. Gue nak ngapal Quran, iku setor kiai murah meluntir, gue syukur akawan. Alhamdulillah kamu setor gak meluntir. Suwon cepot. Barang ngapal Quran jadi kiai. Semaan kurang tuh, no gemeng. Jadi kan zaman mondok iso ikhlas. Apalan gak meluntir, syukurnya wes pol. Tapi wes jadi kiai, sapal wes lanya. Wah apalanya koran tuh, gue rapati seneng, maksudnya gue kan pinter di santri BG. Dalam hal ini menjujur, pinter santri. Malah itu di santri, tetap pinter. Belum gitu, zaman sampai ngaji, sinau dari so ngopi itu sempurna. Untuk utangan itu sempurna. Barang dari kiai, untuk ilmu akeh, pidato orang tuh ada itu raiso seneng. Pinter di santri BG. Pinter santri. Lain bangun nak jauh tengkulo bolak-balik. Iya, itu serapati malati. Saya malati ku santri. Aku lagi gue. Di sini aku tidak percaya. Maksudnya kok iso. Karena kalau jadi kiai itu roh ilmu nih. Jadi nganti santri itu sering jauh tengkulo terus jogeman ke wani santri. Santri ku malati. Malah nak kiai itu serapati. Dan zaman saya itu jajal. Ke zaman mondok kelaparan terhadap duit untuk utangan 10.000 itu sebenarnya. Iso sinau soan. Tapi saya gitu jadi kiai umat sakit duit sakit. Iso gak syukur kalau zaman mondok. Bukan sakit loh. Gak iso kan? Gue setor ngapal Quran gak melunter wes seneng. Saya gitu semuanya. Tapi rapatin to akeh kan ya duduk piye tapi cerah-cerah. Tapi apapun itu sementing aja mbok ngukumi wong liya, ngukumi awake piyam. Aku nang ngukumi wong liya, senenge makan kurban ya dadi biasa ngukumi awake dhewe. Rubbama dakhala riya alaika. Sesangoten wis bener ngaji hikam to, Bang. Misale kita terkenal zuhud itu ya dadi dhuwit zaman akhir. Kita terkenal zuhud, mau parak negara. Terus urip mau mamelek pinggir kuali, terus wiki. Ngono yo wong songan ya dadi gula, wis repot wis besar karena zuhud ya dadi duwe. Wis payah zaman akhir. Ini nek terkenal zuhud kan wong sowan kowe ora nggo apa-apa. Mbah pangestune, Mbah. Terus gak usah salam tempel. Jenengan pun zuhud nggih menisan ra lagi apa-apa, Mbah. Ya ora ono ngono ya agar terkenal zuhud malah. Ya malah entuk apa, Pak. Ya malah apa? Payah. Muka-muka pengiran sugih wae di ayem-ayem mau untuk dunia. Rubbama dakhala terkadang mlebu apa riya pamer aleka ing atase sira. Min haitsu la yang jurus kirane ora ningali sapa al khalqu makhluk ilaika maring sira karuan ge sering ana riya kowe ra roh. Ini
Istisyrafuka ayya alamal khalqu bi khususiyatika dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatika. Istisyrafuka utawi oleh kepengin sira. Istisyrafu kepengin sing banget. Istisyrafuka utawi oleh kepengin sira ayya alama ing yen to ngerti sapa al khalqu makhluk. Ngerti bi khususiyatika kelawan kekhususan. Kowe kepengin wong liya ku roh kelebihan. Iku dalilun, iku bukti. Dalilun ku dalil to bukti ala adami sidqika. Ing atase ora anane bener sira. Ala adami sidqika ing atase ora anane bener sira. Kowe ora bener blas fi ubudiyatika ing dalam kemawula sira. Mesti kemawula be pangeran fi ubudiyatika ing dalam kemawula ning pangeran sira. Dadi anggere wong kok kepengin roh kelebihan. Iku bukti kowe ora jujur ning gone ngrasa kemawula. Dadi misale sampean kiai ikhlas. Wis niat ikhlas ngoten niku kadang nggih bangga anak ikhlasen dingerteni. Wah, ayo repot. Ana kiai istiqomah mulang ngono niku ya kepengin wong liya roh nak kowe napa? Istiqomah. Tekan misale ana wong saiki wayo, kelompok sing seneng wayo, ngono iku wong ben roh nak iku krana sunah rasul. Padahal atine ora iso ngempet barang ngono ya repot. Lah iki seneng nak wong roh kelebihan. Tekan kowe kere ra di apa-apa. Ngono iku ya bangga nak wong roh nak kowe kere terus sabar. Wis kere kok bangga. Ora lega nak wong liya ora roh nak dene kere napa? Sabar. Paham ya? Jadi iki korbane ora kok wong sugih lumoto nggih kere sabar bareng ya korban. Nang nak wong liya ora roh ya. Jadi wong kere sabar sing soleh-soleh sampean pameri. Kula nu nate mboten mangan sedina. Ya alhamdulillah kok mboten protes ke pangeran. Kok aja ape kula malah rong dino. Ape terus kula malah napa rong dino. Intinya tetap memperlihatkan orang lain biar tahu bahwa dia lebih sabar karena wis ramangan rong dino. Akhirnya kan saingan sabar ya, saingan cerita napa sabar. Lah ngoten niku jenenge tahile dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatika. Dadi wong kepengin wong liya roh kelebihane iku bukti ora jujur ning gone kemawula. Nang rata-rata wong alim guyu ning dunya kok suarane bingung den apa iki sikap. Cerita elek jare wong wajib nutupi elek, cerita apik wedi ujug. Ya nek ketemu wong piye mangan nek pokoke mergo bingung dadi nek akhire ngomong ora jelas nopo. Lan kula suwun yen sampean kepen para pangeran paling gampang minimal anut dohire teke hadis. Iku mun kula teliti mun dadi ahwal kula saking guru-guru kula. Yen nek kepengin selamat hatimu, iku minimal di perilaku sing mirip tek hadis. Misalnya ngeten, ada seorang kiai alim tangklet kula. Gus kula niku sering sinau hikam, tapi hati kula niku dereng saged nglampahi niku carane sepundi. Nak ngetokno elek mboten angsal pangeran gitu, tiyang niku ora oleh crito napa elek. Perkarane nggih pancen Allah niku mboten seneng. Sawa api-api zat. Crito elek iku ora oleh. Bahkan ning hadis niku kula apal hadis sahih. Kullu umati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku di sepuro kecuali wong sing ngetokno dosane. Nggih to nggih. Misale Nabi dawuh bengine iku bar maksiat. Wakot asbahas, wakot data satarohu. Pas bengi ditutupi pangeran. Ya misalnya kiai lah ya di maksiat, ulama ya di maksiat, buatan nabi, tapi buatan maksum, ya buatan nabi, buatan maksum. Tapi bareng wis ditutupi pangeran, dia ini cerita. Iku pangeran tersinggung. Wong aku jadi pangeran sapian, salah tak tutupi, kok malah nopo diceritakan. Wakot asbaha, dia ini yaksifu ma satarohu. Sebagian riwayat yahtik ngerusak tatanane pangeran. Lu kemudian ngerusak sepundi, misalnya contoh ya, rasa tersinggung misalnya kata Mustafa Jenggoten terkenal sunah Rasul khusyuk. Misalnya lho, aku yakin orang tenang khusyuk. Terus suatu saat cerita, aku disitu tahu ngambung wong. Kan pertama pangeran nutupi sehingga ada kesalahan masal mergo wong kepengen niru figur Mustafa. Barang cerita aku ya menungso ya, dhisik tau ngambung wong. Kan wong terus sebagian nafsiri, wah nah ngono tak terus wae misake Mustafa wae tahu misalnya. Itu kan kemungkinan secara syariat juga buruk. Kemungkinan secara hakikat juga nopo? Buruk. Nah, kitab-kitab fikih itu mendorong orang supaya jujur. Jare ngaku niku jujur disebut iktiraf. Lah ini fikih yang ditentang ulama tasawuf.
Paham ya? Fikih yang ditentang ulama tasawuf. Enggak bisa, iktiraf itu tidak baik. Padahal cara fikih anggar ikrar iku kubila nggih, anggar ikrar kubila. Iku ora iso nek cara ilmu hakikat. Ya buktine Maiz. Maiz niku ngaku zina. Ya Rasulullah tahirni. Kula niku badhe zina dinan sucekno. Fa'aradu anhu Nabi minggu. Niki kula cerita teks sing teng Musnadu Ahmad. Hari kedua sowan malih. Ya Rasulullah tahirni. Fa'aradu anhu. Fa'aradu anhu itu beberapa hari, bukan satu majlis Nabi A'radu 3 kali, bahwa tentang Musnad Ahmad jelas ganti hari ini. Lalu lucunya Nabi itu tangga-tangganya. Ma'is bicung ini tau raga. Afi aklihi se'un deh. Ngonang Ma'is rontok deh. Jadi takkan, boten rontok, ya waras deh. Jadi orang ngaku dari Nabi Allah rontok edan maksudnya. Tangga-tangganya takoi, Ma'is afi aklihi se'un, apa rontok rubah sama kali. Boten ya Rasulullah, sampai Ketika Nabi takok, kowe nang ngipit tok. Mboten tenan ngipit putih sadar. Takok itu beberapa kali. Sampai hari keempat karena Nabi sudah tidak bisa menghindari, akhirnya dirajam. Tapi apa sing terjadi malah secara umum kullu umati mu'afan illal mujahirin. Jadi kabeh umatku iku disepuro kecuali sing ngetokno. Ngetokno dosane. Kula nate ngitung secara syariat, umpama kabeh dosa oleh diketokno wong tambah wani dosa. Karena dosa ini menjadi kegiatan massal wong soleh, wong dolim, kiai, ra kiai, wong fasik. Sesuai kan jadi kebutuhan apa massal. Dan dimaklumi kan sesuatu kalau massal kan pasti apa? Jadi kula sirine, kena apa dosa diketokno malah elek. Perkarane napa? Nanti jadi kebutuhan apa? Massal dan dimaklumi napa dan dimaklumi. Lah itu paling angel ya. Dan terus carane sepundi Gus Urip? Gampang anut dohiri hadis. Misalnya Nabi nate dawuh, ini hadis teng Bukhari ya. Ayul Islami khairun ya Rasulullah. Islam sing sae sepundi? Jawab Nabi ku lucu. Ya tetimu to ambol pokoke mangan-mangan. Wa taqra'u salam alaman arafta wa man lam la ta'rif. Ani sarah kula zaman kula di Ali itu menangi Mbah Hamid Pasuruan. Saniki menangi Mbah Mun. Mungkin nomor iki tiyang menangi Mbah Nawawi, menangi kiai-kiai alim. Menangis sinten mawon. Rata-rata anak santri teko mangan cung. Mangan sik. Anak kiai sing lucu. Ana apa? Ana sowan rokok-rokokan sik. Jadi menghindari hal-hal yang prinsip karena iku mau kangelan, ape ngomong ibadah wediria, ngomong dosa ora oleh. Tapi nang ngomong tutimu to'am kan sama senajan to kesane gak serius, tapi ku malah ora hadis, napa? Nah ini sebenarnya nanti tamu tak warai kiat-kiat alim terselubung ngono ana tamu misalnya ana roken teko mangan hen pun marung wes mangan turu lha opo ngel-ngelo aku metu iku ya jadi pokoke sing gampang-gampang ae mergo itu sesuai dari hadis ayul islam khairun ya Rasulullah qala tutimut ta'am itu cara kula tutimut ta'am itu udah harus serius kudu mangan kudu darbo dan setidaknya yang ceria yang gampang tapi gak repot. Ya, mangan kan gak utuh sego kan, misalnya sebagai gedang goreng ya nopo mangan. Ini disukui warna wong bisa akeh to mulai. Paham ya terus niki pancen paling angel. Tengene bab noto ati paling angel. Kowe ra ngetokno api jem disalahno pangeran. Wa amma bi ni'mati rabbika fahdi. Tapi cerita berlebihan kok wedi riya. Lho tekan ra cerita iku ya kok dadi ujug ning ati. Lho aku kasil ra cerita. Berarti aku wong apik, mergo iso nyimpen apikku. Lha iku ya ujug blok. Paham ya? Lah terus sampe opo? Ya mangan-mangan iku paling selamat gitu kok. Entano. Mane sarah wong alim-alim lha bapak berono tamu alumni bapak cerita ya ibadah matur penting. Oh penting ya mangan, itu mangan. Ceritamu iku ora penting, kira cerita iku tetep urip, tapi nek mangan mati cung wis mangan. Kalau sakniki usaha tambah suwe ngiyai tambah pamu dadi paham ya terus niku kiat-kiat dadi wong alim napa terselubung. Insyaallah niku barokah niku paham. Barokah tenan warga ngono. Ghaib nazaral khalqi ilaika yang zurillahu ilaika. Ghaib nyimpenno sira utawa ngilangno sira ngoten nggih. Ghaib ngilangno sira sang kata ghaba, ghayaba, ghaib. Ghaib ngilangno sira nazaral khalqi ing pandangane makhluk ilaika maring sira. Makhluk itu cara pandang terhadap Anda itu hilangkan dari hati Anda. Yang zur mongko bakal ningali.
Yen diwaca langsung yang zurillah. Yang zur mongko bakal ningali sapa Allah ilaika maring sira. Jadi lupakan semua cara pandang makhluk ning kowe. Nanti pasti Allah melihat kamu. Jadi kowe aja delok cara pandang manusia tapi delok cara pandangnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kowe nak pancen iso ngilangi cara pandang manusia, kok kowe ditingali Allah kelawan ainir rahmah, kelawan pandangan sing penuh napa rahmat. Misalnya sampean mulang, kados kula ne penggaweane mulang. Wis pokoke mulang perintah Allah, kira usah peduli mulange enak ta ora sing ngaji akeh ta ora, wong paham ta ora, turu ta ora, wis ora usah, malah ruwet, malah napa ruwet. Pokoke Allah ngutus mulang wis mulang. Engko nek bar mulang ning ati, nak aku bener famin Allah, nak salah awakku dhewe bar wis. Napa bar. Gusti ini nak bener saiki jenengan, nak salah kula piyambak. Lah kula salah niku pantes mau ora pangeran, ora oleh salah, malah pangeran senenge ra karuan. Dadi ora usah istighfar nemen-nemen. Pancen kula manusa ora oleh salah, ora oleh salah jenengan pangeran. Iku terus pangeran seneng. Bahkan sange senenge pangeran teng hadis qudsi, nak ana kawulaku ngaku salah, ora di sepuro lah tak sepuro. Mergo dekne wis bener pancen sing ra iso salah mau aku tok. Mergo dekne wis bener. Sing ra iso salah apa aku tok ya. Iku jelas nang ngene riwayat Muslim wa illam yastaghfir. Senajan to dekne ora njaluk napa sepuro. Jadi alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dzamba wa ya'khudhu fil dzambi. Malaikat domongi, kawulaku iki wis bener dekne roh di pangeran sing nyepuro, ya duwe pangeran sing iso natrapi dosa, maksudnya sing iso nyiksa. Tapi kawulaku iku apik ngerti nek aku iso nyepuro. Terus malaikat isyadu ya. Jadi malaikat sekseni, caiku wis tak sepuro, dadi aja masalah no, caiku wis tak sepuro. Iki paham ya, terus dawuh Nabi nek bener faman wajada khairan falyahmadillah. Wa man wajada siwa dzalik fala yalumanna illa nafsa. Itu aja geman nyalahno kecuali awake dhewe. Ya pun ngoten mawon ora usah delok cara pandang manusa. Cara manusa ruwet, wong ngaji ra teko ngaji takon. Ono apa saiki ora ngaji dhisik ngaji. Ya kok kesuwen, ngaji kira ngaji ber urusane dhewe paham. Wis seneng donae. Kok karo dene kok mikir ngono bareng lha opo? Ngono iki. Kula mboten ate terlintas ngono. Misalnya kalau di jamaah ngaji atau ora pra itu betul nanti kepikiran Allah diutus mulang, wis mulang berarti tugas selesai. Orang ngantor tanda tangan damai, bener ngantor tanda tangan, napa damai. Wahib lan ngilangno sira. Wahib lan go ipo sira, sangkata goib. Wahib lan go ipo sira, ngilangno sira. An ibalihim saking madhepe manusa kabeh ale ka ing atase sira. Misale sampean ngaji kula sedanten niku jenenge iqbal. Wong cek ngaji kowe kabeh ku ilangi kabeh ning atimu, mergo bisuhu diiqbalihi. Mergo sebab kowe nyekseni madhepe Allah ilai alaika ing atase sira. Jadi misalnya contoh gampang ya, sampean sedekah. Wong antri ning gone pintune sampean kaya kasus-kasus sedekah sing akhire ana mati. Misalnya ke sedekah wong sak latar ngenteni dhuwitmu kabeh. Kowe aja delok wah wong sakmono iki kok butuh aku. Berarti kowe ujug, kowe ra pangeran kok ngrasa dibutuhno wong. Tapi bercerialah kowe seneng ya Allah. Saat ini jenengan mirsani kula, mergo kula nglampahi perintah jenengan kula sedekah sakniki saged sedekah. Iki jenenge napa? Lupakan pandangan makhluk, ingatlah pandangannya Allah Subhanahu wa taala. Misalnya kados kula sakniki mulang. Nak perasaan kula bener ora urusan. Mungkin mbok paham mbok Pak ngomongno ora urusan. Mergo kula wis sibuk begitu senenge kula saiki pangeranku, zat sing gawe aku, zat sing duwe swarga neraka, zat sing ridane paling penting saiki ningali aku bi aini rahmah kelawan penuh kasih sayang mergo aku nglakoni perintahe Allah. Itu jenenge apa? Lupakan pandangan mereka, sibuklah bisuhu diiqbalihi alaika. Kan misalnya ke salat ge ngoten, kok salat dadi imam. Wah, cuma mau aku wakai ya, aku mau aku kudu fase. Berarti kayak delok cara pandang makmum. Jadi sholat itu saya lengai pengiran. Alhamdulillah, aku rapati senja didelok Allah kok pas sujud, didelok Allah pas ruku. Kaya apa nak Allah delok aku pas demenan, pas korupsi kan di sini uang. Jadi sholat itu mikir ngoten mawon. Alhamdulillah, saya ditinggali Allah pas sholat. Kaya apa isinku nak ditinggali Allah pas paspor ning perapatan pas. Maka jadi walhasil weleng-eleng itu terus niki ilmu tenan dadi wong ora oleh delok cara pandang makhluk tapi delok ning cara pandangnya Allah Subhanahu wa taala. Waghib an iqbalihim alaika bisuhudi iqbalihi alaika. Lupakan semua cara pandang makhluk
Wes saiki delok Allah. Meskipun sampean misalnya korupsi, berkorupsi tobat, uang ijek mencibir, kowe sibuk. Allah mau tobat saiki nyepuro aku uang ribet Allah. Iki dong. Tapi syaratnya tobat balekno lho. Aja kok tetep tobat tapi duwe napa? Lah nek niku ora nak keliru. Sing jelas to sudut pandangnya Allah syaratnya tobat itu balekno barang sing dijupuk. Kok bar nyolong to astagfirullahaladzim, tapi duwe tinggo ora ono. Aturan kok ngono ora ono. Man arafal haqqa syahidahu fi kulli syai. Man tesapane wong arafa iku kenal sapa man, ngerti sapa man al haqqa ing Allah Subhanahu wa taala. Nah Allah iku zat sing hak. Syahida mongko nyekseni sapa man ing Allah fi kulli syai ing dalem saben-saben perkara. Wong sing wis parek pangeran tenanan iku roh kejadian apa wae, ilinge pertama mesti eling Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong sing roh Allah tenan iku ngalami kejadian napa mawon ilinge pertama langsung Allah Subhanahu wa taala. Jadi wonten dua wali sing beda mazhab tapi sami-sami wali. Wonten wali nek dikai dhuwit. Dikai dhuwit tiyang to di dhuwit kuwatan niku susah. Kerjaan al balad. Aku balak wis teko. Mergo dhuwit akeh pengaruh akeh. Jadi dene wedi mergo donya mbek dhuwit iku fitnah. Wali kita ngenyek, wong kok sombong ngono. Lah sombong piye? Lah rumangsamu rezeki kok sapa? Ya kok menungso dikeki wong goblok ora barbar. Jenenge rezeki kok pangeran, kuwi sombong dikeki rezeki pangeran ora gelem dadi nyek-nyekan. Sitok wis nyekseni. Lah makome dhuwur sing nyekseni nek iku kok Allah. Atine wis dhuwur nyekseni kok Allah ya ora sombong mergo nampa rezeki. Nang ngono tenan lho ya syaraté ngono tenan lho ya. Dadi artine wis bener cara Allah cek entuk dhuwit. Ya tapi ngono tenan lho ya. Lah anak sing mau wis ora kasil untuk dhuwit maksa zuhud, ijek nganggep rezeki kok menuso. Lha iku oleh cara pandang. Jadi padha waline lah kadang cara pandang ya beda. Saya itu sering sinau kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Ini kitab tasawuf yang dipakai semua ulama. Mulane kata Kiai Qusyairi itu mergo tabaruk mbek kitab napa Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Niku tahun 300. Jadi master kitab Ihya. Imam Ghazali itu pengagum Imam Sinten Qusyairi. Jadi Ihya itu ya disarikan dari sekian ilmu. Tapi induke Ihya yang itu kitab Risalah Qusyairiyah terus disempurnakan hanya 1 jilid. Ihya jadi pinten 4 jilid. Karena Ihya terus menambahkan dari beberapa pengalaman pribadi Imam Sinten Ghazali. Nah, kalau ada kitab Risalah. Terus riyen alim-alim itu yang kalau tak cerita sidik ya ben rasanat ya. Alim-alim itu yang sedan teng daerah Rembang wonten makome wali terkenal jenenge Said Hamdiah Sato. Said Hamdiah Sato niku putune Sayyid Umar Sato. Niku putune sinten Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku gurune Mbah Mat Sarang. Bae Mbah Mun. Dadi Mbah Mun iki duwe ibu jenenge Mahmudah, duwe abah jenenge Ahmad bin Su'ad. Dene Mbah Mat itu mondok teng Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku kakake sing aran I'anatul Thalibin jeneng Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku riyen ngajine teng kakake teng pinten Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku mulane sanad tasawuf kula, sanad fikih kula niku Sayyid Umar Sato mriki niku gurune Mbah Mat Sarang. Niku Mbah Mat Sarang niku nate nyuwun ijazah Thariqah Naqsyabandiyah. Napa Thariqah Naqsyabandiyah? Padahal Sayyid Umar senengane mulang takrib, mulang jurumiyah. Sering ngenyek adike wali-wali nyong Mekah mujaddid. Sayyid Abi Bakar Sato sing aran anak niku napa mujaddid. Dinyek maca kitab kok gede-gede ini ora kena dihafal santri. Maca kitab ku cilik ae sing kena dihafal. Mulane metode itu yang diterapkan di sarang di pondok-pondok Indonesia. Mergo sanad tok Sayyid Umar Sato iku muhafadzah. Pokoke kitab ku cilik tapi kena napa? Dihafal. Jadi metode ngapal jurumiyah, misalnya Syifaul Janan, terus golongan kitab-kitab cilik niku kono sanate, mergo kitab cilik lah nek kena napa? Dihafal. Ya nek iso aja kena to ya pancen mbok hafalno. Nah terus bareng nyuwun Thariqah Naqsyabandiyah mboten angsal. Disukani kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, ora usah melok Thariqah. Wis sinau kitab iki. Jadi kitab iki lam yazalu lama mulai dhisik senengane sinau kitab iki. Nah, ketika Sayyid Hamzah Sato rawuh teng ngene Sedan, di antaranya ketemu Mbah Mat niku.
Dia napa cara sakniki nggih mengkaji ulang atau ngijazahno ulang kitab sing dijazahno bae. Nah, di antara cerita-kitab Arisal Al-Qusyairiyah itu min awali hatta akhiri cerita ahwalul qalbi, prilakune ati plus ahwale para masyayikh. Dikados kitab hikam niki iduke Risalah Qusyairiyah kan mergo hikam niku murite Ali Al-Khawas. Nggih nembe kitab hikam nembe. Terus nak boten lepat niku murid putu Mbak Hasan Sadali. Jadi hikam niku murid putu Mbak sinten saya Abil Hasan Asyadali. Hasan Sadali niku nembe tahun 700 tahun 600. Hasan Sadali ku era setelah Ghazali jauh. Gitu. Nah, di antara perilaku para wali itu cara pandang beda. Wali terkenal Nuruddin An-Nuri. Mulane kata tiyang jenenge Nuruddin An-Nuri. An-Nuri itu wali gede, angkatane Abdul Qasim Al-Junaidi. Abdul Qasim Al-Junaidi niku wali tapi rodok syariat. Dadi nek loro sambat raba-raba. Dadi nek loro sambat, ra di dhuwit ya sambat. Ditiliki Nuruddin An-Nuri. Aku iku loro. Suwara kabeh aku nganti dhuwur nganti dhuwur. Dinyak bener, kowe wali kok sambat. Wali ku ya rasa sambat kaya aku. Wong para pangeran kok sambat jari aku. Aku macam jarang sambat. Nak kekasih pangeran iku ora iso nolak balake pangeran. Lah maksud piye? Ya aku pancen ape sambat terus ben ketok aku kawula, nak loro bengok-bengok sing ora oleh sambat ku pangeran. Nek sambat e kok ana ilmu. Nah, mulane sampean sering sambat berarti makome padha karo Abdul Qasim. Dadi kena sambat kok disalahno wong. Lho piye lah ngetokno aku menungso ora pangeran kok malah mbok loro. Iki yo ana ilmune. Wong ngene ku yo ana napa? Ilmune. Dadi sambat yo ana ilmune, gak sambat. Ya nyatane padha kliru. Nek sing ra sambat saiki ora kok krana usul ning pangeran, krana diablek. Kesuwen utang kan suwe-suwe ora napa? Sambat. Ya jogeman kuwi ngene iku, ora sambat krana dablek, sambat krana nyemek. Cemek iku jogeman. Dadi koyo wong kafir, ora ana ilmune blas. Masih wong kafir PKI sing ora tau ngaji nek wis terbiasa utang, terbiasa ditagih dablek to ora. Dablek. Masih wong-wong nasional sing ora tau salat, nak sering ra di dhuwit ya sering ngeluh cemen. Nah, berarti dilakonine ora krana Allah, ya dilakonine ora krana Allah. Lah nek kita ahlul ilm kudune pas ora sambat mergo lillah. Aku kok sambat piye wong catetan ngene wis ana ning kodok qadar. Berarti ora sambat ya lillah, engko sing sambat ya lillah. Panjenengan kula menungso Gusti sing ra diutang jenengan, sing ra oleh sambat jenengan. Aku kula yang angsal mawon Gusti wong menungso iku. Dadi padha waline wis benten manhaj. Ku nak mbok lakoni kul-kulum menain dillah famaliha ulail qaumil la yakaduna yafqahuna apa hadis. Nak wong jaba ora paham kabeh. Wong liya mboten paham, misalnya ana kiai diutang jare wong liya, kiai kok diutang, padahal kiai dhewe tenang ae. Mbok darah pangeran sing nyaur, umpamane saiki butuh ya utang. Ana kiai seneng dhuwit jare wong-wong PKI, wong kiai kok seneng dhuwit, jare sapa kira seneng dunya, nek dhuwit disimpen. Padahal kiai mau nyimpen go perjuangan, ibadah. Mergo wa'id lahum mastata'tum min quwwah. Lah wong liya ora ngara paham, iki disebut apa famaliha ulail qaumi la yakaduna yafqahuna hadis. Dadi sawangane padha kiai ra di dhuwit ya sambat, PKI ya sambat. Wong-wong dalanan ya sambat, tapi beda nek kiai tenan sambat menunjukno basaria, menunjukno kemanusiaan. Mergo atimu muk ngakoni sing ora mungkin kurang namung Allah Subhanahu wa taala. Lah soal wong liya nganggep dibeli padha to, kiai nek ora didik sumpek. Ya pancen padha sumpeke, tapi kan beda. Sitok dinurim minallah, kowe ora ana nure blas. Mergo nek sing ana nure mesti kul ngucap sira Muhammad kulum minillah. Mulane sebagian ayat ulillah. Wis mat, pokoke kabeh iku unsure Allah mat. Ulillah. Terus sumazarhum fi khawdimal abun. Bariku wong barno. Carane pandang ning kowe piye barno dari pangeran ngake istilah sumazarhum zaru ninggalo sira fi khawdihim ya laku. Lalu nek makom musuh ngoten wong niku ora sawangane dohire padha lah tapi beda. Sambate Abdul Qasim Al-Junaidi gak ganggu kewalian, malah tambah sambat tambah diangkat pangeran. Mergo tiap sambat pun bagus di ora pantes sambat jenengan. Nah, kula sambat nggih. Pantes. Iku dadi saiki alhamdulillah makom padha ambek Abdul Qasim Al-Junaidi. Nomor 2 berarti menapa?
Waman ahabbahu lam yu'athir alaihi syai'an. Waman tisapane wong wa ahabba iku seneng sapa man ing Allah. Lam yu'athir mongko ora bakal menangno sapa man alaihi ngalahno ing atase Allah syai'an ing perkara apa wae. Dadi wong lak seneng Allah tenan ora bakal milih liyane. Ya artine sapa wae sing wis ana tatanan cara Allah ya sebab tampa. Muni seneng kok ngalahno liyane. Angger suwani seneng Allah ya ngalahno liyane Allah. Innama hajabal haqqo niki mun mulai akhir-akhir niki mun mulai usule sing aran hikam usule Ibnu Athaillah As-Sakandari. Innama hajabal haqqu angka syiddatu qurbihi minka. Innama hajabal haqqo angka syiddatu qurbihi minka. Innama hajabang misine kaaling-alingi utawa ngaling-alingi al haqqo ing Allah sing hak angka sanging sira. Innama hajabang sing ngaling-alingi al-haqqo ing Allah sing hak angka sang sira. Apa siddatu qurbihi bangete parke Allah. Banget parke Allah mingka sang sira. Niki usule sing aran hikam. Allah iku kowe ra iso roh mergo saking parke. Dikados kowe ra roh bathuk mergo saking parke. Kowe ra roh kelopak mripatem mergo saking parke. Lan iku sing ilmu hakikat. Aku roh ruhe ini mergo adoh. Angger roh iku berarti ana adoh. Nak gak roh mergo saking parke. Mergo wong yo ora iso delok jantunge dhewe, ora iso delok gulune dhewe mergo saking napa? Parke. Lah Allah ku saking parke ning kowe malah kira roh. Dadi saiki ngene, padha-padha ora roh pangeran, nak wali mergo saking parke. Nak kowe saking aduh, iku musibah. Jadi asline kowe ora pangeran iku ora musibah, tapi ora roh sing krana saking pareke. Aja kok ora roh mergo napa adoh. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah luwih parek tinimbang gulu hablil warid iku gulu sing ning gone ati. Apa urat sing ning gone ati, sing ning gone gulu. Kula nu ngrasakno tenan. Ora salah tenan, Allah ku parek. Lah mboten parek bareng sebuti. Sampeyan tak takoki niki tak latih secara syariat. Misalnya sampeyan tak takoki, sampeyan roh detak jantunge sedina ping pira kan gak roh. Sistem saraf yang di jantung kita roh mboten roh. Artinya pertama yang menjadi kita tahu bahwa Allah ada dan punya peran adalah kita hidup ora roh nyawa iku piye. Nyawa kita iku piye, sistem tubuh kita piye kan gak roh kabeh. Dan ketika kita mukmin pasti mengunsurkan itu kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Berarti Allah kan sangat dekat karena semua perilaku kita, unsur dari kita semuanya min Allah. Saking dekatnya. Justru saking dekatnya ora tau mbok bakal. Saya sampe tak bedheki sego sak piring iku mbok anggap penting. Aku nak mangan mati, mulane sego sak piring iki penting. Jarine jantung, penting aku. Kowe nak ramangan iki jek kuat 3 dina urip. Lah nek aku ora ono rong detik ke mati. Berarti mak sego sak piring mbek jantung penting di jantung. Tapi jantung mbek sego sak piring sering buka sendi. Sego sak piring. Artinya jantung saking dekatnya justru tidak pernah kita diskusikan. Nah, Allah yang ngono saking pentingnya wis menyatu tapi ampun maksud diwujud gitu. Nanti kowe lali ora tau mbok bakar. Jadi artinya ra bakas Allah nemen-nemen yo napi tapi nak sing krana parek. Lah musibah iki to ora bakas krana aduh, lha iku musibah. Mulane wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mulane kula nak teng narukan mriko teng desa kula niku tak diken yasinan. Dene kula sering kan mimpin yasinan. Nganggo speaker di nate tapi seringnya mboten. Jadi sila toko-toko ngerti anggar wae kula maca yasin nggih ora wani nek karo speaker nggih sekarang kula nggih. Nggih sebagian sing tahlil yang nganggo speaker. Kula ngangge nggih nate, ora ngangge nggih nate. Diwiling-ilingan bagi kula duwe sanad teng hadis sahih Abu Bakar nak wiridan teng kene masjid ulirih banget ya Allah nganti Kanjeng Nabi nate jajal mirengaken mboten pira 5 daya Abu Bakar kok ora wiridan mulon banget alah sama apa kula niku isin Gusti nak nganti banter terus kula sawangane ndangane Allah ora pati krungu. Jadi sing bengak-bengok iki rada ngenyek pangeran kok dadi kamar mboten iki ora nyinggung istighosahan maksudnya niki biasa mawon iki ilmu iki. Ya dirungokno ae biasa. Wong ilmu kok mbok anggap nyindir. Senengane kok tersinggungan kok cawe wedok paham ya.
Nak wong ayu cawe wedok teriman pantes. Terus kiai tuwek biasa ben istighosa diomongi ilmu kok dari ku nyinggung kok sensitif banget biasa ngono anjene. Wong niku hati sokai. Kanjeng Nabi kula niku isin wong pangeran ku pirsa gumrejete ati kula. Kok tak terangno niku kula napa isin. Umpama saged tak luwih lirihno tak lirihno. Mulane innal ladzi unajihi yasma'u nizat sing kula bisiki. Mulane ning Quran saya munajat itu bebisian apa bengak-bengok. Mboten kiai mun amanani munajat bebisian apa bengak-bengok. Bisian. Bisi itu nganggo sound system iso. Lho mboten jamak. Iso bisi mek sound system. Oh, dia malah ngasar. Banyak pihak sing tersinggung. Jenenge bisi itu bisi mboten apa? Ya betul bunga apa kan? Yang mau disantai sepuh ya, mon. Jadi Abu Bakar Kanjeng Nabi asopta gue bener. Lah Umar itu kan bunga nemu cek, paspor bunga, biar terlihat karo. Ya Allah, soal bunga, marah di Kanjeng Nabi. Ya Umar, kena apa kena wiridan biar ternyata wong jogro. Umar jawab enak, oke dulu senang, gue sering ngantuk. Jadi ternyata makom begak-begak itu alasannya ringan, gue sering ngantuk. Saya ini dhuwur di makom sing isin, ambek sing begak-begak mau ngilangi ngantuk. Gue jawab, mulanya ra ono ceritane Umar kok makome gak dhuwure Abu Bakar ora ono ceritane. Perkara ada Umar salah satu sederhana, jadi belur apa ngantuk. Payah, tapi artinya ini nak sing nganggo sound system anut mazhab Sayyidina Umar. Tapi alasannya ya sederhana. Alasannya apa? Sederhana, bener ngantuk. Jadi ya iku padha bener. Lah Nabi nggih dawuh padha apike. Tapi tentu ora ana iman sekuat imane Abu Bakar. Dewe Nabi Abu Bakar ngluwahi kowe iku ora krana akeh pasane, akeh qiyamul lail, tapi seun wa qara fi sadri. Atine ku wis tenang banget sampai Allah Subhanahu wa taala. Sampai iso. Wong Abu Bakar kok mboten wali sepundi. Ora ahabul khalqi ila Rasulillah. Abu Bakar nak mangan iku isin, mangan situ. Ditakoki tiyang alasane ngapa? Ya Abu Bakar, kenapa? Abu Bakar sama ndelok film Umar aku kuru gambarane nopo? Kuru. Abu Bakar kuru banget. Sampai di film-film gambarannya dia kuru. Banyak dia kuru tenang. Kalau dilihat di kitab-kitab gambarannya kuru. Lu ngerti kok ya alasan. Inni astahi minallah. An at'ata ba'a ilal khola. Abi ku isin. Jadi kau ulos pisan sidik-sidik yang isin. Aku nak kakean mangan kan sering nguyah, sering ngising. Aku isin. Didelok pangeran. Pas nguyah, pas ngising. Nguyah, pas ngising. Aku ya tenang aja. Mangan glegean bariku ngising. Bariku glegean rokokan turu. Bariku kok mangan meneh mbek cerita ki omong. Tak. Mungkin duwe kiai Gus Asim niki sebagian kiai kula ya ora wajib mbok tiru tapi sebagian kiai kula nek ana santri mangan nganggo apa sing diketekel tangan kula yo. Garpu kuwat ini Pak. Mangan kok tangan loro koyo kepiting. Jadi cara kiai kula tapi mboten sebagian kiai to iki ora usah. Kuwat tenan dene mangan dene tangan sitok tenan. Tapi alhamdulillah kiai sakniki sing nganggo tangan loro nggih mun kathah. Dadi alasane yo mangan kok koyo kepiting kiri kanan nyekel. Mangane kewan kados kethek barang khase kan kiri kanan nyekel. Mulane malaikat ngisap yo bingung nak ndelok tangan kanane anut sunah Rasul, nak ndelok tangan kiri ini sunahe setan. Ke zaman Nabi Sugeng nak dawuh aja mangan kanggo tangan kiwa, iku mangan carane setan. Berarti kena nganggo mangan tangan kanan dan kiri. Plus berarti sunai Rasul jalan, sunai setan jalan. Nah, itu malaikat terus piye ngisap. Tuh, ya semua. Mulane mulai saiki latih ya ora mangan, gak usah nganggo napa garpu. Nah contoh alasannya mergo ora duwe tapi dilatih. Lha tenan teng omah kula nu garpu mesti tok. Kadang anak kula nek mangan mie bingung perkara ne garpune. Lah itu tujuan kula ben sering ra ketemu. Mesti eling. Kepiting mesti eling. Jadi kadang santri nek dikandani apian hadis ora pati mandi. Kaya ana kepiting ya wedi tenan. Yang menurutku ya orang anti haram tadi nak mbok hitung nggih ngoten. Zaman Nabi Sugeng niku menegur wong mangan tangan kiwa mangane mbek setan. Lah berarti nak sampean kanan sunnati Rasulillah, kiwa sunai setan. Nah sunai Nabi mangan ra warak kowe warak. Berarti setane entuk loro kan. Lha mboten fair mawon, setane entuk loro kan kiri dan warak.
Paham ya? Terus Nabi nak dari ngunyai sekitar 32 atau 6 riwayat. Pokoknya nganti hancur. Kowe rati hancur lak-lak, berarti setan wis telu. Paham ya? Nabi diadat nak dari ku dono kancane yatim rong miskin. Kowe dhewean, setan menang papan. Ora rabuk kok gak situ bu, tetep menang napa? Menang napa? Setan. Mulane maca bismillah, ben setane kalah meneh. Dadi engko bu meneh dadi jare nak wong mangan maca bismillah kan setan ra mbaturi. Ya tapi nak nganggo tangan kiwa mbaturi meneh. Wa qala radhiyallahu anhu la yakun talabuka tasabbaban ilal atami. Ini pas usul ya. La yakun aja sampe ono. Niki makom paling dhuwur iki. La yakun aja sampe ono apa talabuka oleh ndonga sira. Iku tasabbuban mbok anggap dadi sebab ilal atoi maring den paringi minhu saking Allah. Fayakillah mengko dadi sithik apa fahmuka apa oleh mahami sira anhu saking Allah. Wah niki makom paling dhuwur. Kowe aja geman nek saiki kelar kaji terus mbok unsurno mergo ndongam kepengin kaji. Kowe saiki duwe dhuwit gemah riba aja geman mbok unsurno nek kowe saiki gemah riba mergo tau njaluk Allah Subhanahu wa taala iku aja sampe. Mergo kowe nek ngunsurno krana donganem krana ibadah berarti Allah ngekeki kowe butuh sebab yaiku donganem. Padahal Allah maringi rezeki manungsa tanpa napa sebab. Paham ya? Tapi ini makam dua ya, nah cara syariat jelas nggak perlu begini, nggak se-ekstrim ini. Kalau baleni malih. Contoh paling gampang ya di tengah adat santri, mohon. Yang paling gampang adat santri, karena ini yang kita ketahui. Zaman sampean latihan kiai, terus terkenal di santet wong. Kan sampean jali jajah kiai hizib nasor, boh hizib saifi, misalnya. Buarang bawa waca hizib nasor, jebule kayak urip, orang mati maksudnya. Kan kadang-kadang kita GR, alhamdulillah cuma tuh hizib nasor aku ayem, santet ramanti. Pertanyaannya pangeran jemben, ajengan ngimani berlebihan. Zaman ku ijek cilik rong maca hizib nasor, kok selamat? Jadi nak kowe saiki ngunsur roh, aku iso mangan mergo ndonga, aku saiki dirisi mergo ndonga. Lah zaman kecil rong iso ndonga kok iso mangan. Paham ya? Artinya jenenge rezekine kok Allah ya kok Allah tanpa ana sebab sangka makhluk. Paham ya? Tanpa ana sebab sangka napa? Makhluk itu disebut la yakun talabuka sababan ilal atok minhu fayaqil la fahmuka napa anhu. Misalnya kados kula misalnya. Cara lahir aku alim mergo sinau. Tapi kan iso dibantah pangeran. Lah akeh gak sing sinau tapi ra alim. Mergo teki goblok Gusti. Lah goblok gue pinter sing gawe sapa? Paham? Dadi ruwet kan nak nerangno. Tapi nek semuni kula pinter mergo kersane jenengan. Jadi Allah iso gawe pinter mulai cilik, Allah iso gawe pinter pas tuwa. Mergo wis tuwa dadi pinter bijak. Lah Nabi Yahya cek cilik pinter wa atena hukma Sofia. Menurut teori ini mesti keliru. Ora, nak wong tambah tua tambah bijak pengalamannya akeh, lah tambah tua tambah pikir. Akeh to ora. Saiki wong sing kakean pola wayo kadang mas mati malah kakean pola. Ya akeh. Zaman nom wayo jare wah sahabate cek gede. Apa saiki wong tuwek-tuwek. Lah sing dicekel-cekel polisi ra akeh. Pelecehan seksual mbah tua-tua 70 tahun bakul S. Pelecehan seksual ambek anak TK. Iku tuwek ta nom. Berarti teori nak maksiat krana nom keliru kan nyatane sing tuwek maksiat. Mulane kula nu kadang bingung dadi ulama. Bingung carane nerangno. Manusa iku analis iku gampang goblok. Ketika anake Ahmad Dhani, anake Hatta Rajasa misalnya kecelakaan nabrak wong. Gara-gara sugih, dikai mobil mewah, mulane keluyuran terus nabrak wong. Ini saya sebut nama bukan karena ngerasani, kok terkenal teng TV. Jadi ra ono gunane tak simpen ya ra ono gunane, diterangno ya ra ono gunane wong karuan ning TV itu. Artinya orang terus mengunsurkan berhubung sugih di mobil mulane uraan terus nabrak. Ya kula sering diomongi tiyang ngoten pas kundangan ten. Iku gara-gara sugih lek mulane kedampalan. Ya cara melarat gak ngarah nabrak wong. Mergo nganggone ontel. Wah, nek nganggo ontel iso nabrak wong. Parane nek melarat banget ra di ontel mlaku malah ra iso nabrak. Tapi lucunya hal yang sama bisa dibalik. Yang cerita saya ini guru SD ketika tak balik. Lonte ning dalan-dalan wah gara di duit. Mari ekonomi jadi ini lonte. Angel kan?
kecelakaan arogan dosa ya dianggap krana sugih. Saiki nak wong LSM ngurusno lonte ning dalan-dalan gara-gara faktor ekonomi. Berarti kan lucu kan? Pertama darani sugih sebab maksiat. Lah saiki lonte dadi lonte dari sebabe. Sebabe napa? Melarat. Sing kena kandel omongan sing sebab melarat ta sebab sugih. Saiki ana politikus sugih duwe wae di babon 40. Wong ngunsurno sugih. Saiki ana lonte melarat, bendina nampa tamu 20 ben nang cepet sugih, mergo kapok. Melarat. Lah, lucune analis gini tetep aja gepung pinter. Lah ulama berhubung sithik meneh amune Allah malah jago suwe ra kabeh Allah lara kan dadi ulama iku lara. Dadi ilmune paling dhuwur tapi paling dagem wajar. Mulane kula tak bingung aku dadi ulama. Lah seperti iku kok bingung. Lah aku ape pinter kok nganalisis kok kowe ora iso. Perkara imanku mbek Allah wis dhuwur. Kowe keliru tetep dagem pinter. Ngunsur kecelakaan krana sugih yo pinter kok ngurunsurno lonte mergo melarat di sawangane pinter. Jadi solusinya adalah mengembangkan ekonomi kerakyatan sehingga begini dari ulama entek oleh ngembang ora catetane melarat tetep melarat ya remat ya. Lah tapi misalnya ana gerakan ngono kok kowe nentang gak jaga anti sosial to. Jaga anti apa? Tapi ke ulama kok melok gerakan pengentasan kemiskinan yo goblok kowe wong kok nentang kodok. Mana ulama mesti disalahpahami gerakan-gerakan ngoten niku. Heran sama ulama, ada gerakan sini kok diam saja, diam. Wong bingung kok diam. Saya ulang lagi, betau jadi ulama, betau jadi apa? Ulama. Kau sentek ulama, kau sentek. Nak kau nasi. Jadi lengi-lengi, ojo geman peparingnya Allah itu berunsur nomor kau tahu dulu. Ya dulu kebutuhan kita mergo kawula. Semende ning Allah Subhanahu wa taala. Tapi engko nek wis kasil entuk nikmat ya yakin iku murni rahmate Allah Subhanahu wa taala. Dadi ya tetep donga, tapi nek wae kasil kowe nganggep tetep sangka jembare rahmate Allah Subhanahu wa taala. Dadi layak kuntola buka sababan ilal ato minhu. Utawa sababan ilal ato minhu. Ya mergo kena dibantah terus ngoten nggih. Kena napa? Jale wis tuwa di rezeki dibantah, mergo aku donga. Lah zaman cilik orang iso donga, kok wis di rezeki. Mergo di rumah wong tuane. Misale kowe jamu di rumah wong tuane. Lah saiki zaman kowe janin, wong tuamu oleh ngrumat piye? Iku wis di rezeki. Mergo wong tuane mangan. Lah iki pertanyaane, PKI ora tau donga kok di rezeki. Misale duwemu akeh mergo duha, lah Cina ora tau duha. Ayo, mboten jawab mawon. Nah, aku yang saiki rezimu akeh mergo jare mergo duha. Lah Cina tau duha to. Duwe akeh iki. Berarti duha bera duha mati di. Mati ra duha kan? Mulane duha ya duha wae, nek duha wae. Lah kok nek rezekimu akeh, alhamdulillah di rezeki akeh. Yo ora perkara duha, wis pokoke pangeran api ana dikei. Bar to. Lah soal duha, wong sujud pangeran kok salah, wong sujud kok salah, sujud ora bakal nopo salah. Iku miki makom hikam dadi layakun tola buka tasabbuban ila apa mindu fayaqillah fahmuka napa anhu. Wal yakun lan ana apa to labu ka alim donga sira. Wal yakun lan becik ana apa to labu ka alim donga sira. Utawa wali yakun ki sami. Biasane teng Quran nggih sapa wal yatamat ta'u. Dadi Quran gak ada adat kadang lam mudhara'a diwaca langsung ya tengene sapane wal yatamat ta'u. Liun fikdu saatim min saati. Tapi kadang napa disebut ini ya pokoknya kata lah, rata-rata khilafe sab'ah niku lam mudhara'a niku wonten sing maca napa maca kasrah, wonten sing diwaca sukun napa lil khifah. Lan iki nek maca ana sing wal yakun talabuka, ana sing maca wal yakun napa talabuka. Ya katene niku wal yatamatta'u wal yatamatta'u. Jadi misale lam mudhara'a ana soliyun fikdu saatin min saati. Terus ana sing diwaca wal yakhsal ladzina iku nunjukna lamuduraan lan iku apal Quran syukur kula riyen nate sinau alfiyah bahkan nate nerjemah alfiyah yen Quran niku mewakili semua bahasa lamuduraan diwaca nggih wonten nggih kados napa liyun fi qulu saatin bin saati tapi nate disukun nggih nate dinggo wal yakhsal ladzina
lau taroko. Nak buatin diwaca waliyasa atau gimana? Waliyasa. Kados waliyatalattof. Mestine kan acara nahwu saged mau diwaca waliyatalattof. Umpama buatin Quran to nggih. Tapi kan kita iku anut napa riwayat? Ya. Sing ana riwayat loro ngene iku waliyatamat. Dadi mriki saged waca napa waliyakun talabuka saged diwaca waliyakun talabuka. Tapi nak umum kiai sareng kula ya macane waliyakun. Ya mun dadi adat. Nggih anut sing umum mawon. Tapi nek iso loro ya apa-apa. Dan ana iso kabeh ya musibah ya. Dadi ya salah sitok ora. Ora. Dadi waliyatalattof kan waliyatalattof. Nggih kados napa liun fik ana sing waliyah. Gimana nih bodoh gini nak mana nih yo liun fik supaya sodako sopo du saatim min saati wal yaksalan beci awedi sami kan sami lam mudoro alam amar wal yakunan beci ono apa to labu kalem dungo siro mergoli idharil ubudiyati krono ngetokno kemawulo wa kiaman nan krono jumeneng dihukuki rububiyati kelawan hak-hake kepengiranane Allah Subhanahu wa taala. Dadi kowe kudu ndonga ben ngetokno nak lemah. Nggih ben ngetokno nak lemah. Mulane bener Abdul Qasim Al-Junaidi senengane sambat ben ngetokno nak lemah. Nggih, bener Abdul Qasim Al-Junaidi sambat ben ngetokno nak lemah. Mulane kula suwun makome jenengan itu pertahankan, nggih sering sambat napa pertahankan. Mergo iku makome Abdul Qasim napa Al-Junaidi anggap bae li idharil ubudiyah wa qiyaman bi hukukir rububiyah. Paham ya? Mun kula terusane mergi sak paket. Kaifa yakunu talabukal lahik sababan fi ato ihsab. Niki makome hikam nggih, mbok ndut yo kena ora yo kena. Niki makom sing pun dhuwur tenan. Kaifa hale kaya apa yakunu ana apa to labu kadonga sira. Allah iku kang datang kemudian, kang nyusuli. Iku namane kang nyusuli. Iku sababan dadi sebab fi atoi ing dalam peparingi Allah asabi kang wis ditulis ning zaman azali. Ora mungkin kowe iso ndonga aja gedhe. Mun kula takoki, kowe iso ndonga aja gedhe kan? Aja diwarai kiai. Padahal catetan rezeki ditulis zaman kowe ora ngono. Berarti kan untuk rezeki mergo sesuai catatan apa sesuai donga sing terbelakang ini. Karena catatan mulai dari hikam kaifa yakunu talabuka lahik sababan fi ataihi sabab. Bagaimana donga sing datang kemudian mempengaruhi catatan sing wis ning di dhisik. Bar ta iki aku ngono. Makom kok ngono mulane Mbak salam nak dawuh ning bapak. Santri ngaji isya iku cek oleh nur nak ngaji hikam ora oleh kedhuwur. Perkara Jadi masuk akal bagaimana mungkin donga sing datang kemudian mempengaruhi kodok-kodar sing wis kliwat. Paham ya? Lah ya kok iso donga aja gedhe. Terus catatan ke dadi kiai duwe rezeki payu rabi. Iku catatan dhisik ta kemudian. Saya misale rohen ditulisnya pangeran. Nikah, cerai dan dapat lagi. Ini ditulis. Lah terus pas cerai rohen donga Gusti paring ana untuk bojo. Terus akhirnya untuk bojo tenan. Wong kebodohan, wong untuk bojo misalnya ya. Nah, untuk bojo ruhin ini krana donga apa krana catetane skenario ne wis ngono. Nah, mulane dari hikam kaifa yakunu talabuhal lahik sababan fi atois sabit. Bagaimana mungkin donga yang datang kemudian mempengaruhi pemberian Allah sing ditulis ning zaman azali. Dan sampean takok lha gunane donga piye Gus? Wow, dongane donga ben ketok kawulane Allah Subhanahu wa taala. Isane mau njaluk, isane mau menengadah ning rahmate Allah. Mulan ora ana kaitane mandi tara mandi. Tapi misalnya kamu muni ngono terus mandi tenan ya. Kalau terus bener batu lah. Wong ora oleh ngasih hikam teman-teman. Perkara terus repot dadine apa? Mandi lah penting. Ya tapi iki yo makom kudu. Nyatane Nabi Adam digo jawab Nabi Musa andalane teori niki yo. Nabi Adam juga, Nabi Musa nanti dongo mbek pangeran kepen muka syafah disembadani mbek pangeran, ditakoki mbek pangeran. Dan Nabi paling repot ya Nabi Musa, gak sopan tenan. Tapi wong Nabi ya bener ae. Kowe kok ambisi dadi muka syafah iku apa to saja. Kepen ketemu Adam, Abina Adam. Lah kenapa kepen ketemu? Bagi kula takoki lha opo salah bareng. Mau ora salah lahir kula urip kula ning swarga gak repot ngaten iki. Ambek Allah hijabe dibuka, dikasep. Ketemu tenan Nabi Adam.
Pertama ketemu langsung protes nih Nabi Musa yang Nabi Bani Israel, Nabi ini tukang protes menang umat. Ya tapi kira kudu matur mbek Nabi Musa, salat udah di 5 baru kayak protes sinten Nabi Musa. Jadi kowe protes yo Nabi. Ya Adam, anta Abdul Basar ya. Khalaqaka wa biyadi. Pertama dilem jenengan iku bapake manusa. Jenengan tuh orang terhormat, Allah damel jenengan itu asli. Langsung sentuhan tangannya pangeran. Nah turunan berikutnya kan ya sahabat asli toh lewat hubungan suami istri macam mana Allah gawe Adam itu asli toh nggih. Lho nggih toh nggih, tanpa pelantah. Nah, umpama jenengan gak salah, kita ora kangelan macam-macam. Nggih toh, umpama Nabi Adam ora salah kowe perlu ngamal saleh to, ora perlu kan. Nglahiri wis nang apa? Swarga. Terus jawab Nabi Adam, anta Musa kalimu wa kallamaka wa taklima ke Musa. Wong sing terpilih dingendikani Allah iki nunjukno nak nabi di peradaban. Bae wong politikus sing bebo sopan lah tetep sopan dialeke nabi. Wis karuan niat tukaran iki saling memuji. Wis karuan niat tukaran saling napa? Memuji. Anta Musa kalimu wa kallamaka wa taraka wa dipuji-puji. Kowe rak nabi Musa sing pinter utawa sing diparingi Taurat. Nggih jarene. Ning Taurat ora ditulis. Sedurunge aku digawe sono gak tulisane apa dosa. Nggih mun wonten. Sedurunge piro? Sederenge 40 tahun jenengan wis ditulis nek sampeyan bakal dosa lan bakal diusir. Lah saiki salahku ambek catetane dhisik ndi? Ya dhisik catetane. Salah Nabi Adam ambek catetane bakal salah dhisik ndi? Mulane Allah terus Fahajja Adam Musa kalah di beliau Musa. Akhirnya pamit ya Allah pun wangsul, tapi mereka kalah. Lha iya salah Nabi Adam jare perkara mangan wit khuldi. Jare wong syariat perkara digodho iblis gak mandi, terus digodho lewat Hawa. Entekno oleh ngomong, tetep faktore ku catetane. Bang entekno oleh gawe rumus, terus faktore napa? Catetan. Nah, iku makom hikam kaifa yakunu talabu kalahik sababan fi atois sabit. Oh, hikam nak kagum ngendikam membombardir terus. Jalla hukmul azali ayandu fa'ilal ilali. Jalla maha luhur to bersih. Apa hukmul azali hukume zaman azali ayandu fa'en yen to terkait utawa disendekno apa hukum azali ilal ilali maring pira-pira alasan. Gak mungkin hukum zaman azali bergantung mbek hukum sing datang kemudian. Lho nggih to nggih, sampeyan saiki tak bedheki. Zaman ning azali wis ana manusa ta ora? Dereng kan? Terus wis dicatet ta ora anak soben presiden Indonesia iku iki tukarane mbek iki. Penggemare sing tok yo wis berarti misale terus. Wis dicatet ta dereng? Ampun kan? Lah saiki wujud sing saiki iku iso gak mempengaruhi wujud sing catetan ning zaman azali. Boten kan? Artinya semua sebab yang terjadi sekarang ora iso ngrubah hukum sing zaman ada. Lah nang ngono berarti dongamu ora iso mempengaruhi catatan sing wis dhisik. Tapi tetep donga mergo nunjukno butuh ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalla hukmul azali ayyando fa'ilal ilah. Ya tapi secara syariat nggih ngoten Nabi Adam dosa mergo mangan wit khuldi. Digodho setan lewat Sayyidah Hawa. Wes walhasil Nabi Adam salah. Terus diusir ke swarga mergo napa salahe. Akhirnya didakok teng India. Sing Hawa didakok teng Jeddah. Mulane diarani Jeddah iku mergo Hawa iku mbah putri. Wong Arab nandharani mbah putri Jeddah utawa napa? Jeddah. Terus wis-wis wong darani napa? Jeddah. Jeddah sing kata napa? Jeddah. Mulane nek Adam disepakati turun teng India, nek Hawa teng pundi? Teng Jeddah. Suwe-suwe 200 tahun nak jare Fatul Mu'in 200 tahun. Ngalor ngidul goleki bojone. Ketemune teng Arafah. Teng Arafah ketemu kenalan. Mergo Adam bingung, jarene aku wong pertama kok sono wong. Hawa ya bingung. Iku sapa? Kenalan. Karena kenalan sesuai ngerti nak kowe Hawa, aku Adam. Terus diarani Arafah saling kenal. Lan cara Fatul Mu'in diarani Arafah mergo Adam mbek Hawa kenalan meneh. Jarene ketemune pas ning Jabal Rawah, pas ning tugu iku. Lah terus digo tawasul perjodohan. Silsilah ngono, kan ben silsilah. Ya tapi iku silsilah tugu iku tugu goblok. Bagaimana mungkin pertemuan Nabi Adam ditugoni wong sing ora roh. Akhirnya pemerintahan Arab Saudi keselan ngecat. Keselan apa?
Mergo anggere wong perjodohan kan ditulis ning kono, jare kok kasil. Wong sing ape waya wae do nulis ning kono. Jare nek ditulis ning kono kok kasil napa? Waya. Bariku di napa? Dicek, engko ditulis meneh. Dicek meneh. Ini cerita itu panjang bener ya. Memang rata-rata ulama meyakini pertama Adam dan Hawa ketemu tembudi Jabal nopo Rahmah. Tapi nak terus digawa tawasul perjodohan ini rumah aku ora ono hubungane, paham nggih? Ora ono napa? Mboten enten napa? Hubungane. Kula nggih nate teng Jabal Rahmah, kula ndonga ya bingung. Doa di sini terkabul supaya keluarga harmonis. Nah, aku percaya hikam bagaimana mungkin doa yang sekarang merubah catatan yang dulu. Lara. Lane kodiyat niku. Kodiyat itu teng Arafah mau delok langit ngene tok. Delok ngene tok. Sampai kancane bingung wong alime ngono Arafah rasul kok. Nganti Arafah bar ditakoki wong. Ya seh, kowe jenengan ora ndonga, donga Arafah mati. Aku ora mate pangeran wis bingung ape njaluk meneh wis kakean. Lah aku mau pas ngowo aku delok ayate pangeran, delok kekuasaane pangeran. Kok sempat donga wis ora sempat. Kowe donga ora arep-arep rahmat pengiran. Oh rahmat wis kasil lho cek mbok arep-arep cek sombonge kowe lah malah makom ora kono. Ya tapi makom ngoten niku kacau kan cara kita kan. Tapi tenan kowe yen teng Arafah ora iso donga. Jaluk ora untuk wis akeh kok amin. Kok napa? Jaluk. Wis mulane likul lima komen rijal walikul rijalin makom. Jadi kabeh wong mestine di makom, kabeh makom ya ono aktore. Likul lima komen rijal walikul rijalin makom. Jadi makom aja niki ora sambok teman-teman piye cara syariat kita kondungo. Cuma dia kudu mbok anggap aneh, syariat lah ono aneh. Wong barang wis kliwat kok didongani. Mulane jalla hukmul azal ayyamdu fa'ilal ilal. Jalla mahluhu rabbu hukmul azali hukum zaman azali ayyamdu fa'into terkait idofanu terkait itu kasan dek nopo hukum azal ilal ilali maring pira-pira alasan walam inayatu.